Mulane wong dadi pejabat Pak Lurah dilantik niku dongane jangan ndonga buka puasa. Dilantik dongane buka puasa, Allahumma lakasumtu wa bika amantu, ya kabeh-kabeh diplok. Wansos diplok, aspal diplok, bantuan rumah reot diplok. Ini gara-gara nggone pas dilantik macane donga buka puasa. Mulane jenenge kepala desa ya kudu seneng puasa ben ora serakah. Dul. Durai maksudnya. Dolanan dir tangane dipuntir urung disindir wis ketar-ketir. Boten Pak Lurah, kula boten nyindir-nyindir, boten seneng kula senengi nyindir, tapi kula senengi ngomongnya langsung. Kula boten nyindir-nyindir nggih boten, tapi masyarakat insyaallah ndongaken karena desa kita yang milik kita, tanah kelahiran kita, ditongakaken kepala desa diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat, umur ingkang barokah, angka paringan dados pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang bijaksana, ingkang mampu memakmurkan mentasan. Amin Allahumma. Kembali malih. Bayi nembe lahir ternyata lambungnya cilik, boten nganti gedene segede kelereng dir. Yang kedua, jenenge bayi niku nembe belajar ngendikan, nembe pirang wulan mon dereng saged menawi ngendikan kanthi cetha. Mula niku panjenengan nek pancen salat tarawih temenanan ngibadah karo Gusti Allah, maka kepingin kaya dene bayi nembe lahir, ya kita contoh. Napa pernah jenengan mriksani anak bayi ngrasani bayi liyane? Bayi siji karo bayi liyane ngelek-elek sing bayi liyane kan boten. Boten pernah bayi niku njur duwe sifat dengki, sirik iri karo tiyang sanes. Boten nonton bayi kok ndene sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus semogi kumayu gumagah pelit betitil kusren jelantir kayu pil kudanil. Karena bayi begitu bersih, nggak punya sifat dengki, maka kita bersolat tarawih kaya dene bayi nembe lahir saestu monggo kita belajar ngendikan sing sae. Napa malih lagi puasa Ramadan, eman-eman wis nglakoni puasa, wis nahan diri dari nafsu, kepingin mangan, kepingin dahar, kepingin ngunjuk, kepingin kumpul kali sing estri, maka ternyata kita tahan kok malah orang dadekna pahala. Gara-gara kita mboten saged jaga nafsu, ya eman-eman gone nglakoni poso. Maka monggo bulan Ramadan kita persiapan kanthi semangat tambah berkah. Mudah-mudahan Ramadan menika dadosaken tambahing kita dipun tetepaken iman Islami, ditambah ihsane. Amin Allahumma. Amin. Bukan isa mau ngendikaken pokoke mumpuni, sing penting mumpuni tekan ngene. Sing terjaluk mangkate gasik supaya ngesuk bone sahur ora kerainan. Alhamdulillah kanthi semangat kula dugi mriki jam 09.15 dadi minggahe jam 11 mangke niki alhamdulillah. Berarti nek munggahe jam 10 mudune jam pira niki? Jam pira? Setengah loro. Nunggu sahur nang kene barangan. Oh, yang kok jajal terpikir maning. Apa nggone sahur karo bakar jagung apa nggih ya? Alhamdulillah. Jenenge wong nandur-nandur nggih kudu nganang ilmune. Panjenengan aja sembarangan nggone met metil. Dumagi ngaji nang kene bali karo metil jagung. Mok nganti sing duwe ora rido, maka kudu gedhe njaluk ngapurane. Alhamdulillah bukan iseng sinoso menika mbah, tapi ikhlas antuke gedhekaken ingkang putra wayah.